atas pisang di bawah jantong undur-undur di pinggir kali di antara pasang dia tergantung asal dapat si jantong
Os. Apa lek? Matane burung. Ayo kene. Bang Kumet. Iya wis ayo. Iki piye iki? Piye, Dek? Dek adek ak metu sik. Iya. Arep metu sik. Ya. Barangnya ak metu wong. Wis sae kat mau wis nyundul-nyundul silit e. Wis ora tahan jare. Iya. Wis ning Iki pucuk. barange sik jere. Lah iya. Ayo Yo. ndang ayo Dek. Yuk, semoga. Ayo. Muculik para satya Elatala.
gendelen ya. Gendelen. Ah meneh ora. Oh. Pun tenan. Yo, salam sik Met, karang kono barang wis metu kok. Heeh. Ayo. Yo. Ayo kowe Nungguin ya. nungguin ya iki lak mangan semut Ora ya. iki lambeku kesetrum-setrum mik lho. Kowe ora apa? Ora aku diuntrum wongos dadi Mosok ora nyetrum. Mosok kok Lho aku ora ngedron kok. nyo. Aja. Aku ya ngedron. Nemeh rasan. Lah iya. Terapi. Ayo salam salam sik, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sego. Ayo, urung mangsane awak dhewe suruh les go pisan ae. Urung sida rampung. Ya, alhamdulillah dhewe tekan ndi kene, Met? Nggih, tekan mriki niki. Ayo. Adohe saka kono, alhamdulillah tekan mriki. Kudanan. Kudanan ora apa-apa. Acarane terjang apa, ae. Met? Acarane niki jadilan Ulang tahun. ditambah ulang tahun Iki ta, Bu? bakpia. Ya. Yang Ownernya. iki onere. Sing ulang tahun sapa? Bakpia. Bakpia. Pusat. Hah? Anake Agita. Oh, nggih. Di wonge. Oh, kae. Di. Kae nggo kudu. Anake loro ya wong siji karo kae. Heeh, sing ndi, Bu? Sing di sing Sing gedhe pundi? apa cilik, Bu? Oh, sing Gede. Marung burat wengi lir bandara. Yo. Kosek. Yo. Kosek. Ping video. Cangkeme rada beda. Heeh. Ril. Wingi cangkeme piye? Hah? Lintang. Oh, tuh. Arum. Arum burat wengi lir bandaran sari kepiye ora pas ge lintang kembang Masih bersama jadilannya. dasar angin Iko sejati. Oh, yo.
Dadi iki. Loh, Mat, istighfar, Mat. Astagfirullah. Terima kasih. Orang ngono ki lagune iki. Piye nih? Jaluk apa, Des? Saya apa, Des? Piye? Saya piye? Piye baleni, Des? Baleni, Des. Piye. Lagune sapa aku ya yo? Lagune sapa? Ayo apa? Komet. Mirip. Bilang apa sayangku? Nah, sunse. Muah dulu, muah. Muah. Satunya. Wes. Jarang loh Dek bisa dicium Mas Andes. Andes. Komet. Wih Andes. digosok. Wah. Andes ditimbali Mas Uzi arep diparingi ka lho. Nah. Kok manuk to? Endok pitik. Bakul endok pitik to. Terima kasih Mas Uzi. Terima kasih, Bu. Terima kasih. Pendes. Sing piye? Piye? Ya Allah lindungi Andes. Apa Des? Piye. Rainbow itu.
Loh. Kak jadi patung. Sun dulu dong. Sun. Sun sek, mau aku nek Sun. Piye Des, ana keluhan apa Des? Nyuwun disunat malih. Sirkumsisi. Sirkumsisi. Matur nuwun. Iya. Ayo, tak nyanyi jak selak kosong ising met. Jadinya dinyak latu-latune kering kumet kentirok. Petah pura gitu. Pak dokter. Dalem. Enggak aku kon ngurusi latu-latumu. Pak dokter ki ya ragil. Dia minta Des. disuntik. Aku mau pesan Des, besok pagi kalau bengkak ya wis Des. Segera ke IGD ya. Segera ke IGD. Ancamannya ya Mas Kusdi ya. Mandul. Hei. Ancane kira luru keturunan merah merongos niki. Kebiri kok. Malah mandul barang aja. Ayo. Anake sapa? Ini cucunya yang punya Mbak Pia ya. Oh, ini Mbak Pia. Ah. Ya, ya. Ganteng weh. toh? Ganteng banget. Ya iya, hanya patie medene ya. Ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kesunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekaran ing ati nanging dudu aku sing duweni. Sakno. Ya. Sakno. Kasih nyatan kono sik. Ayo Ya. Mas. Mangan jupat. Ayo toh Mbak Anita diajak goyang. Ades. Ayo yo. Mbak Anita diajak Ayo goyang. Des, ayo. Nyukudo sejati. Masih bersama Ade dan Gobek.
Mbon